Sedanten ingkang rawuh. Kula terangno nggih hukum dasar haji. Terus haji niku wajib bagi yang mampu. Nak kepen boten wajib, sampean fakir mawon. Itu cara menggugurkan kewajiban apa? Haji. Salat iku wajib, kecuali kanggo wong edan. Nak kepengin ora wajib, mboten kula sing muni. Niku provokator sing muni niku. Bener nggih? Mboten guyon gitu. Ah niki yang kula niku sering kampanye nggih. Mpun wonten 5 tahun terakhir kula sering kampanye. Indonesia pun sae, banyak orang meninggal dihajikan. Tapi yang masih keliru itu sebetulnya ketika sudah stroke, yang secara lahir tidak sembuh lagi itu sudah harus dihajikan. Pentingnya apa? Hidup itu ikut menentukan. Misalnya Zaid niku pun stroke tapi masih eling nak duwe Innova di Tegal, duwe macam-macam. Kan dia ikut memutuskan sebagian hartanya untuk napa haji. Dan itu zaman Nabi disebut hajjul ma'dud. Jadi haji di Indonesia kan namun wonten haji amanah, pengganti orang meninggal. Sebetulnya ada haji lagi, haji niabah, pengganti orang hidup yang sudah udzur. Paham ya? Dan ini kula waca tekipun teng kitab Minhajut Thalibin hanya merupakan tek hukum. Kemudian kula waca tenggene kitab Muhadzab. Gak guyon iki Pang. Teng kitab Muhadzab sak takbire kula niku lho Pang delok niki iku takbir beberapa versi tentang Hajjul Ma'dud. Niki mboten jimat niki, napa? Mboten haikal niki, napa? Terus begini ya. Pertama itu tentang orang meninggal. Orang meninggal harus dihajikan. Niku riwayate niku hadits Buraidah. Hadits Buraidah itu ada lelaki sowan Nabi, ya Rasulullah, bapak saya sudah meninggal. Ada yang riwayat ibu saya sudah meninggal, belum sempat haji. Apa perlu saya hajikan? Jawab Nabi, harus kamu napa? Hajikan. Dan itu di Indonesia mau dipraktekkan, pun bagus lah, di Indonesia sudah dipraktekkan itu sudah bagus. Nah yang kedua ini hadisu kula waos mawon nggih. Oke kula waos nggih. Faslun wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi maudhi'aini. Ahaduma fi haqqil mayyiti idza mata wa alaihi hajjun. Terus wasani fi haqqiman la yaqdiru ala thubut ala rakhila ila bi masyaqqatin ghairi mu'tada. Kazamin zaman orang lumpuh wa syaikhil kabir. Wa dalilu alaihi marwa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu ma annamra'atan min khos'ama atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rakhilah afa ahujju anhu qala na'am qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana ala abi kidainun faqadaitihi nafa'ahu nggih mun diwaos niku nggih. Wau jari jazai Pak Supri diwaca pempin itu rambekan mati. Wah. Sesat tenan niku. Artosipun ngeten nggih, ngaji niki kersane jenengan tok barokah ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi urip niku penting. Barokah urip itu ikut menentukan niat. Nggih, niku rungokno tenan. Sampai nak kadung mati dan ketika hidup gak terbersit niat haji, Anda itu sebetulnya benar-benar mati tanpa haji. Meskipun anak cucu Anda menghajikan Anda. Jadi tirkah itu gak boleh dibagi kecuali ada jatah yang diperuntukkan hajine mayit. Jadi penghajian ini itu hanya untuk menghalalkan tirkah. Tapi mayit itu ora prestasi, mereka udah ikut memutuskan haji. Paham ya? Tapi nak ije urip, senajan to setruk, ndekne kan yang memutuskan. Tegalku dol go haji. Innovaku dol go haji. Kan dia ikut memutuskan. Jadi penting di kajine umati mbek wong urip. Wong urip. Tapi di Indonesia itu belum populer. Malah kula di kanca sing radido kurang ajar iku, aja kaji urip Gus 36 juta, tok mati amanat 8 juta. Lho 8 juta iki ana KBIH sing wani 4 juta, Beb. Kathah sing wani 4 juta. Maklar-maklar ini wani yo. Sekawan ya. Iku tok ndi? Kandhane kok. Piro? 2,5 juta. Pas mau Armina itu caleg banyak itu kan 2,5. Kowe
kowe bagian teko calo iku to. Mau kira 2,5. Berarti kira usah kaji beri mati wae kok anakmu. Mau 2,5. Aku krungu 4 juta wis murah malah. Nggih. Nggih. Lah sak muda-mudake piro ya piro? Mboten iki cocokan tenan iki. Aku guyon wis bener timbang kowe serius. Lah guyonku cek ana kitabe, kowe serius ngawur. Lewat ini untuk barokah majelis ngaji iki. Ini kan yang saya baca kitab Muhadzab, kitab kesayangan Imam Nawawi. Jadi wonten kitab jenenge Majmu' nu nyarai Muhadzab. Lah yang di kopi itu kitab Muhadzab. Kalau yang di Minhajut Thalibin kula waos nggih kersane untuk barokah Minhajut Thalibin. Rungono pri sing anak usani. Wis. Ya, wis ra. Nggo pojok wis. Semayan tau bener. Gak kudu bener terus wong ora nabi, sing wajib bener terus iku nabi. Wis ngene-ngene iki wis biasa wae ora usah. Anna usani istita'atu tahsilihi bi ghairi. Faman mata fi dhimmatihi wa fi dhimmati hajjun wajibal ijaju anhu min tirkati. Terus wal ma'dub al ajiz anil haji bi nafsih in wajada ujrataman yahujju anhu bi ujratil misli lazimahu. Jadi ini sami dengan. Jadi singkat cerita ngeten nggih, kula suwun nggih. Ada imro'atun min khosam, perempuan. Matur ya Rasulullah, ini konvoi jenengan yang mau haji ini sayang sekali bapak saya ini sudah tidak bisa ikut karena bapak saya sekarang sepuh, tua, mboten saged berkendara. Apa perlu saya hajikan? Nabi jawab iya. Kemudian apa haji saya manfaat untuk bapak saya? Ini masih hidup, bapaknya masih hidup. Terus Nabi bikin analogi, bikin kias, andaikan bapak kamu punya hutang, kemudian yang bayar Anda itu manfaat, ya manfaat. Ya padha wae utang dengan Allah bisa dibayar apa? Anaknya. Yang terkenal tuh fadinu wa ahaqqu bil qada, wonten sing riwayat fadinu wa ahaqqu bil wafa. Terus Imam Bukhari itu mengebabkan 2 kali. 1 di bab niyabah, 2 di bab babu hajjil mar'ati anir rajuli. Jadi dibabkan 2 kali. Pertama niyabah mutlaqah, kemudian di bab kedua babu hajjil mar'ati anir rajuli, karena kebetulan yang menggantikan bapaknya tadi seorang mar'ah. Itu penting sekali di bab fikih, karena tren fikih kan perempuan tidak bisa menggantikan posisi lelaki. Misalnya imam, kan nggak boleh kamu punya imam perempuan beri-beri. Oh, sesat tenan gue imam. Tapi di bab haji itu boleh. Haji loh ya ora. Ngapunten Beb, ini anak buah jenengan kula sing nata Beb. Mergo Bidin terlalu halus, dadi dekne bener lah sawangane ya ora salah lah itu maksudnya. Ya, Pak Bidin halus keben pancen putune Nabi kula kan bebas mawon putung. Ora marisi bil mukminina raufur rahim. Tapi apapun ini kula cerita nggih niki barokah ngaji. Jadi kula suwun siapapun yang mendengar ngaji ini mulai kepikiran nak ijek urip kok potensine iku ora mari, monggo diputuskan napa? Haji. Jenenge haji napa? Makdub. Nggih kula niki bawa beberapa takbir untuk memastikan itu disepakati ulama nggih. Niki kula waos nggih. Anggep mawon kados bahsul masail mawon. Lah kula badhe bahsul masail nggih pun pensiun, pun wis ora pantes wis. Ya wis ketoke ora pati akeh sing wani. Mboten perkara mesti bener e, mesti cangkem eleke. Wa fi mukhtasaril Muzani qala Syafi'i al istita'ah wajhani. Ahaduma ayakuna mustati'an bi badani wajidan min mali. Sateruse terus akhirnya Imam Syafi'i ngendikan ya terusannya di riwayat napa di riwayat Mukhtasarul Muzani. Wa ma'rufun min lisanil arabi ayyaqula ar-rajulu ana mustati'un li an abniyadari au akhi tasawbi yakni bil ijarah au biman yuti'uni. Misalnya sekarang ada orang lumpuh tapi punya tabungan 1 miliar. Saya ulang lagi, ada orang lumpuh punya tabungan 1 miliar.
dia secara jumawa sah sekali ngomong saya mampu bikin rumah tingkat 7. Artinya apa? Dia mampu membayar orang yang membangun rumah tingkat 7 padahal dia lumpuh. Artinya apa? Kalau orang lumpuh bisa disifati bangun rumah tingkat 7, disifati mustati, disifati mampu, berarti yang punya uang fisiknya tidak bisa haji juga harus disifati mampu meskipun lewat membayar. Timbang koyo kowe gagah ngene iki bangun omah ora kelar, ora diusir kok kontrakane sapek kan. Saking melarate ngoten. Tapi wong lumpuh di dhuwit sak miliar meskipun fisiknya tidak bisa bangun rumah tingkat 7 tapi uangnya bisa. Nah, sekarang orang lumpuh yang punya uang 1 miliar terus mengatakan ana astatiu li abniyadari. Itu sah enggak? Sah kan? Terus orang yang lumpuh ini statusnya mustati apa enggak? Mustati. Jika dia disifati mustati untuk bangun tingkat 7, berarti juga disifati mustati untuk melakukan haji. Yaitu dengan menyewa man yahujju anhu. Apalagi mau piro jenengmu? Piro? Medit kok dipelihara yo. Bayar larang era mesti ditampa meneh bayar. Kemurahan ya, Bro. Pase piro pase? Sing rodok pantes makbul piro, Beb? Pinten? Umure. Mboten nak haji niaba pinten? Sing kira-kira 8 itu pantes ya, cara malaikat nampa wis pantes gitu. Sing paket mesti makbul piro? Misalnya promosi. Kalau terus nggih, dados niki kersane jenengan. Terus wal wajhul akhir ayyakuna ma'duban fi badani la yaqdiru ayasbuta ala markabin bi khalin. Wa huwa qadirun alaman yuti'uhu. Lah ini yang mulai masalah. Tadi kan hanya contoh mampu karena bisa bayar. Ya saya ulang lagi, mampu karena bisa bayar. Sekarang misalnya mampu karena punya pengaruh. Misalnya kula nu jare wong akeh kiai. Terus supri loyalis kula. Misalnya kan nganggur dadi khidmahe. Biasanya wong khidmah kiai tenanan wong nganggur-nganggur nih. Terus dia ini mending ngene, Gus, jenengan gak di duwe kok kaji gak duwe. Tapi dia sanggup menghajikan saya. Jadi tidak mampu membayar tapi punya loyalis yang sanggup menghajikan secara tabarruan. Nah itu apa tetap wajib ketika dia punya man yuti'uhu. Ya cara Jawa kiai, mursid. Mungkin beberapa lah yang punya pengaruh. Terus niki ada masalah, misalnya dia tidak mampu haji dengan sendirinya juga gak mau bayar, tapi qadirun alaman yuti'uhu idza amaruhu ayyahujja anhu bi taati. Nah, cara sampean, nah itu normalnya gimana coba? Cara pikirannya jenengan. Ada kiai mursyid thariqah atau kiai fikih. Dia ndak mampu jamin ya, nyun sewu dia lumpuh. Ya ora di dhuwit. Tapi ada santrinya sing ngaco, saya siap menghajikan beliau. Menghajikan fisik. Nah, itu ngendikan ulama kalau bentuknya menghajikan wajib. Tapi kalau bentuknya mengasih uang untuk nyewa orang haji, si kiai tadi nggak wajib menerima karena kalau bentuk uang itu ada idzamul minnah, potensi suatu saat diundat. Undatannya fikih itu rada anti duit. Saya ulang lagi ya. Misalnya Zaid ngomong ke saya atau ke kiai siapapun yang lumpuh, Pak Yai saya siap menghajikan Anda yang jangan lumpuh tanpa dibayar. Ini si Zaid wajib menerima karena bentuknya hanya ikhjat anhu. Tapi kalau bentuknya uang, jenengan tak kasih uang untuk nyewa orang haji, itu tidak wajib menerima karena uang itu idzamil apa? Minnah, potensi diundat-undat. Jadi dibedakan antara loyal fisik sama loyal apa? Uang. Buktinya begini, nyuwun sewu nggih, kados kiai-kiai atau habib atau tokoh. Kan biasa dibantu orang roan pondok yang kalau diuangkan nilai roan itu per hari misalnya 100.000. Dan itu enggak orang minta tolong tolong masjid pondok iki bangun, masjid atau pondok iki bangun tapi kira tak gaji, itu enggak Tapi kalau minta uang 100.000 itu misalnya. Jadi rasa uang itu beda. Jadi memang sudah sunnatullah mulai dulu itu rasa uang itu nuansanya itu beda. Kan biasa orang ngitmai nyupiri kiai sampai 2 hari. Kalau diuangkan 200.000. Berarti sebetulnya si supir yang khidmah ini kan ngasih kiainya 200.000.
Karena kiainya ndak harus kehilangan 200.000 karena loyalnya anak ini kan. Tapi nak diwalik, cung kiaimu kayak duit 200.000. Kan koyo piye, bukan bentuk duit itu koyo ndak pantes itu. Nah itu di fikih itu ngikuti fitrah manusia yang seperti ini. Kalau bentuknya uang itu ndak wajib qabul. Tapi kalau bentuknya loyalitas menghajikan itu wajib qabul. Wis kira-kira ngono lah khilafe. Sajane khilafe akeh tapi kowe sing pikir sing gampang-gampang lho, ora usah ruwet-ruwet. Terus kula waos nggih. Wa fil Bukhari al-hajju aman la yastati usubut ala rohilah. Juga riwayatnya tadi tentang perempuan yang lapor Nabi mau menghajikan bapaknya. Terus di bab kedua Imam Bukhari ngendikan babu hajjil mar'ah anir rajul atau babun hajjul mar'ah anir rajul. Karena ini penting sekali. Siapapun yang mengkaji fikih itu tahu betul lazimnya ibadah itu lelaki tidak tergantikan perempuan. Maka dalam konteks ini unik betul ketika Nabi membenarkan perempuan menggantikan bapaknya. Padahal ini niyabatul mar'ah anir rajul. Nggih dong nggih. Siap pinter dhewe ini sesuai dibolak-balik. Kemungkinane kalih ya, agak tambah pinter tambah bingung. Mon didongakno mawon, nak bingung pun bingung ya. Niki serai-rai diutang di masalah wis sing bingung ngono mboten kula, sedurunge wis bingung. Terus mun bingung sunnatullah mun dinikmati mawon no. Dinikmati. Kula seneng nek wong bingung. Kersane donya iku mboten ribet. Baru kayak bingung nang tengok-tengok ning omah kukar-kukur akhire. Sekali di dhuwit polah kabeh metu kabeh macet napa? Dalan macet. Terus bingung niku alhamdulillah saya lah. Ya semoga tutut ngomah terus. Ambek jamu ibu bojone terus akhir. Teng daerah kula ono grup rokokan barisa. Iku kiai-kiai sepuh niki nyata. Ya kanca-kancane bapak niku. Nggih saking daerah kula piat yang kilo 5 tiang-tiang sepuh. Ya sudah meh mati-mati sepuh-sepuh. Bareng bapak wafat, bapak kula mboten rokok. Kula wawancara mbek Ki Sepuh. Kenapa sih yang gerbang isak kok mboten wangsul? Oh nak ayamene jek kereng Gus bojo. Dadi rokokan mbek kancane ning musala kok tekike diusep-usepno pinggir musala. Iku ana grupe. Engko jam 11 do mulai. Jare wis damai. Ngono ku ana grupe. Lah terus sakjane cangkruk iku kan menghindari masalah. Dadi nak jam-jam aktif bojo jek kereng ning jaba wae. Ngono kira-kira ngantuk wis turu mulai. Niku trik lelaki sejati. Mau niki ijazah niku. Tapi ning bab iki pinter jenengan kok terus. Ya jelas nggih, terus kula waca nggih tak baca ini kitab Muhadzab nggih, kitab Muhadzab karangane Abu Ishaq Asy-Syirazi sing disarai Imam Nawawi jenenge dadi kitab napa? Majmu'. Terus niki penting sangat. Ya kula waos malih nggih. Jadi watajuzun niyabatu fi hajjil fardi fi maudhi'an. Teng Indonesia sing melampahkan hakul mayyit napa? Hakul mayyit. Tapi sebetulnya yang enggak kalah pentingnya adalah orangnya masih hidup tapi makdub nggih istilahnya napa? Makdub. Niku dalile nggih dalile wonten imro'atun min khosam atat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inna faridatallah afil haji ala ibadih. Waca Pak, wes Mak, sing ning fotokopi lho. Cok. Ora Jawa. Lho kliru fotokopi sing cilik. Cok. Ya iku waca. Ampun. Ya Rasulullah inna faridatallah fil haji ala ibadi adrakat abi syekhon kabiron la yastati wa yastamsika ala rohila. Afa hujju anhu qala na'am qalat ayan fa'hu dzalik qala na'am kama law kana ala abika dainun faqadaitihi nafa. Terus wali annahu ayisa minal haji binafsi fana ba'an huwiruhu kal mayyit. Jadi filosofi mayit sampai digantikan itu kan karena tidak bisa haji. Nah sekarang makdub atau orang lumpuh atau stroke juga tidak bisa haji, maka hukumnya kayak mayit, sama-sama harus digantikan. Nah kenapa saya mengangkat tema ini? Karena ini itu bab haji, ini kan mau musim haji dan Indonesia yang sudah jalan tuh kaji amanat. Tapi nak kaji makdub itu belum nopo jalan. Padahal cara kula niku malah setuju haji makdub karena ikut berkontribusi niat dan ikut memutuskan adol tegal, adol sawah, adol warisan. Kula nu nate diamuk tiyang kathah. Yo lucu kasusé.
Ini kisah nyata. Ana wong Tegale muk sitok. Tegal cara Kudus kebon. Muk sitok ya amang. Nah, anake ku akeh, 5 apa 7, pokoke anake ku akeh. Ya alhamdulillah fakir kabeh. Nah, bapake iku santrine bapak, sepuh, religius. Gus tak bagi warisan ya ora cukup, menisan tak dol nggo haji. Lah sawangane keputusane religius, nggih Mbah sae. Kula niku wong sepuh nih, nggih Mbah sae. Walhasil didol terus dienggo daftar haji. Bariku gang sedina anake do sowan kula. Lah yo le Gus warisan sithik dienggo kaji. Lah terus kene ku untuk apa? Maksudnya iku aku yo ngene aku kiai jape yo untuk ganjaran. Wis setuju tok iku untuk ganjaran. Lah terus gak untuk warisan Gus. Warisan sakmono dibagi 7 iku terus dadi apa? Wis entuk swarga entuk swarga. Tenan lho Gus jamin swarga. Ya wis gampang. Repot. Wong swarga cek lega aku. Jadi kadang-kadang kita sebagai kiai ya ribet. Kadang-kadang wong sepuh mutusno didol iku sing ra setuju iku anake. Ya ana sing bayangno tuku sepeda motor, ana bayangno wis gadekno sertifikat kan anak dikhayal dhewe kan. Lah sing tuwek wis ngrangsa meh mati. Kadol lah. Ruwet kan ngoten. Mun dadi kiai iku ya rada repot. Kudu keramat dadi kiai gak ngono repot. Keruwet nggih keputusan opo wae efeknya ndak bagus. Kalau nate roh 2 kiai debat ini kisah nyata. Kalau ada kiai besar diundang acara kecil, apike teko ta ora? Sing sitok muni apike teko. Nggo nunjukno nek kiai gedhe iku merakyat teko ning acara kecil. Sing sitok gak. Ya malah ngembat jatahe kiai cilik to ya. Lah wong kiai gedhe wis konser-konser gedhe acara musala. Lah misale wis apa iso nyontokno niku. Oh, misale sing wis populer terus acara maulid kecil-kecilan teko ya sakake sing cilik-cilik lho. Lho kula nate lho kisahnya. Kula mboten teko diundang manakipan ra teko. Lho niku nyatane ana sing matur nuwun Gus ra teko. Sing muni ngono ku kiai. Lah kene apa? Nek jenengan teko lakone jenengan. Gak entuk 50.000 aku. Lah terus piye? Lah iya, ora muni ya. Oh, lakone aku lho, Pri. Jajal ana acara ning kampungmu aku teko, mahjub kowe. Lah iya. Lah itu kan jadi kiai ku yo aja terlalu merakyat, aja dipikir. Niate merakyat tapi mahjubno sekian calon kiai. Lho mahjub tenan. Misale kiai musala nggih. Terus kula teko. Sing dhisik anggaran kanggo kiai musala iku. Anak manakipan kan data kiai kan sempol terus mbek dhuwit 20.000 lah. Yo mesti dikekno kula kan. Dikekno kula nyuwun sewu, kula kan termasuk kiai gede. Maksude dhuwit 20.000 ora roh gunane. Kan sakit kan wis dikekno ora roh gunane. Mus kiai gede kan dhuwite akeh misal. Padahal nak kena kiai cilik iki sangat berarti. Lumayan kan iso rokokan tanpa kondo bojone kan. Iso ra mulai sik lah mergo wis disangu rokokan ning pojok musala. Penting. Lah nggih dhuwit lanang nggih. Oh nak kiai cilik pengalaman. Nggih setuju teko ta ora teko sing kiai gedhe acara cilik. Artinya apa? Istihad apapun itu ya makan korban. Kalau nanti sering didhawuhi bapak, ana kiai sepuh istiqomah ngimami masjid. Kan kula lem, wong kok istiqomah ngoten Pak. Iya nak diarani pangeran istiqomah, nak diarani ra gelem digenti wong liya. Mulai kan ribet kan, wis watuk, wis apa cek ngiyai. Akhirnya watuke keliru ya. Wong taat, watuk terus apa mlebu swarga. Pasti wong taat apa mlebu swarga. Dene berwatuk wong taat mandeg apa mlebu swarga. Sing nguri bingung iki maksude piye? Jebule wong taat Allah. Waduh. Wakofe ning taat. Wong taat. Allah mlebu swarga. Iku yo repot, yo gara-gara mau digenti iku. Dan ngono iku akeh. Kowe cak hasud tuh.
Dadi intine iku ke istiqomah ya apik, tapi nak kenemenan iku ora ana kaderi sasi. Mulane kula setuju mek kitab hikam. Kitab hikam nak ngenyek manusa iku sapa? Mangkanat mahasinuhu masawiya fake fala takunu masawihi masawiya. Manusa iku wong pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Kula nu nak wonten santri kula ambek bojone mesra sering sowan kula, mesti tak wamuk. Mboten perkara napa, kowe terlalu mesra ambek bojomu, mesti mbokmu barno, tak jamin. Karena ibu iku ya sensitif, nek ana anake luwih seneng sing wedok, luwih seneng bojone iku, saiki lali aku. Katut babon kan ngono. Dadi wong sing ya mesti orang yang terlalu akrab sama istrinya pasti mengabaikan hak orang tuanya. Wa aksuhu ya tali. Wis mesti tak jamin. Kowe oleh protes, oka-oka kuburanku sampean protes. Lho ngoten. Lho kula niku wis kiai tenan, mbah kula buyut kula niku kiai. Iku nak cerita ngoten, Beb. Santri kok dilem kancane, mesti mboke bengok-bengok. Iki kalau nak ambek konco apik tukang naktir lomo, takon wong tuane buwarose ra karuan. Tapi wali aneh nak sing dilem wong tuane, anakku ning pondok wirid, enteke muk sithik, takono kancane, pancen muwed ditembak. Dadi nggih mboten. Lah malah cek eling ora apik ngono priye. Eling-eling kok, mangkanat mahasinuhu masawiya fake fala takunu masawihi masawiya. Pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Ben kowe ngerti ilmune kiai. Kok sampean guyon ngene iki ya seneng ben gak stres. Tapi jare wong sing mbok utangi gak mikir nyaur malah men guyon. Mon ijma nih guys, sepakat ya. Jadi ya urip wis ngene iki ila yaumil kiamat. Makanya dulu masalah ilmu sosial itu nggak pernah ada ijtihad permanen. Kalau contohnya ada sahabat ditanya sifli wajah Rasulillah. Secara Jawane aku ceritani wajah Nabi kaya apa. Terus sahabat itu nangis-nangisnya. Terus jari sahabat tadi, aku iku ora tau ndelok Kanjeng Nabi. Lha kowe iku sahabat ora tau ndelok Nabi, haibatan lahu wa ijlalan lahu. Nabi itu terlalu wibawa sehingga saya tidak pernah berani melihat wajah Nabi. Jadi kata siapa bukti seneng tuh melihat? Karena terlalu ijlal, terlalu ikram. Sing sitok walian dikon nyifati Nabi nyuwun sewu sampai iso cerita bahduh tidak biarna pokoknya sampai nyuwun sewu semuanya bisa. Saking seneng itu sering melihat Nabi. Ada juga sahabat yang seneng Nabi, sering sowan Nabi. Waliane nggih kathah sing enggak pernah sowan. Alasannya takut ganggu Kanjeng Nabi. Mungkin kalau ada kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Itu ada wali ditanya, kalau kamu ke surga ingin melihat Allah apa enggak? Enggak katanya. Kaget kan orang wali kok ora kepen delok pangeran. Alasannya masuk akal. Unazzihu dzalikal jamal an-nadhari misli. Mripatku tahu tak nggo delok apa meneh kowe, tahu delok dangdut macam-macam. Terus dengan mripat yang sama kowe pemirsani Allah. Ayo kowe diisin ta ora? Ayo jawab nek ora diisin bengkolan. Raja. Nganti ora nomor WA-ne si raja. Artinya gini, orang menghormati Allah saking senenge ya kata sing kepengin ningali Allah, saking takzimnya juga ada enggak berani ningali. Awalasane unazzihu dzalikal jamal an-nadhari misli. Allah terlalu sakral, terlalu suci kok sing delok aku. Sing tahu delok macam-macam ning dunya. Artinya apa? Cinta itu tidak ada batasannya. Jadi kowe aja mentang-mentang seneng pengiran terus ibadah paling bener, ndak mesti. Yaitu mana kalau niki bab haji kalau cerita, carane kalau seneng mati Nabi nggih mulang ngeten. Kenapa saya pakai kitab? Ben nek kowe ora cocok aku paling gak cocok Imam Nawawi. Kamu boleh ndak cocok saya? Aku ora butuh mbok cocoki. Tapi yang ngregani lagi karangan Imam Nawawi, karangan Abu Ishaq Asy-Syirazi sing riwayatno saka Kanjeng Nabi, nak wong lumpuh iku dihajikan. Lho cara sampean roh dhewe aku ya ora kepikiran maca. Tapi sing iso yakin sapa nak kowe roh? Dengan potongan orientasine kepengin sugih, kepengin makmur. Uteke kan donya tok. Gak dikandani ku ya ora roh. Mboten suudzon isul yakin. Tak baleni lagi mboten suudzon suul yakin. Nah itu pentingnya ngaji. Ya terus kula suwun. Jadi masalah sosial itu tidak ada batasannya.
Sehingga kalau masalah sosial Nabi itu pasti membenarkan dua sahabat yang berbeda. Ya ada kasus gini misalnya, ini contoh paling terkenal di usul fikih, sangat terkenal. Misalnya Nabi ngendikan gini, "Cung kowe aja salat ngasar kecuali usdok Semarang." Ya, di tengah Semarang dari Kudus kan ada Demak. Singkat cerita, nah setelah di Demak ternyata mau kadati samsu antahruba, matahari hampir apa? Tenggelam. Separuh sahabat tuh sholat di Demak. Karena kalau sampai Semarang pasti kodok asar. Paham ya? Separuh ndak, Nabi dawuh ora oleh sholat asar kecuali di Semarang. Mereka yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, yang separuh sholat di Demak ada. Berarti yang milih di Demak itu salah dari segi Nabi nyebut Semarang, yang sholat di Semarang salah dari segi faktanya kodok. Paham ya? Tapi ketika Nabi dilapuri, dua-duanya enggak disalahkan. Ya saya ulang lagi, dua-duanya tidak disalahkan. Misalnya Ka'bah kayak apa? Tanah haram. Kayak apa terhormatnya tanah haram? Abdullah bin Abbas ini mboten kersa manggon tanah haram, manggon teng Thaif. Masyhur kan sampean nak sing nate haji nate umroh. Abdullah bin Abbas manggon pundi? Thaif. Thaif itu perjalanan hampir pinten? 4 jam nggih saking pundi? 4 jam nggih, PP. 4 jam dari Mekah. Alasannya nggih ngoten, ya. Ketika ditanya, "Lah apakah kamu tidak percaya fadhailul haram, fadhailul Mekah? Wong salat fil Masjidil Haram ka alfi salatin." Iya, kama yudha'afu lanal hasanat yudha'afu alainas sayyi'at. Iya, masalahnya nak elek ya didobelno. Akhirnya daripada lah saiki potensimu ning tanah haram iku maksiat apa taat? Rai-rai ngene iki lho misalnya. Gak misalnya piye? Kowe pas tawaf terus ra wong Turki ayu, wong Pakistan ayu, eling Ka'bah ta eling raine wong iku. Lebah jawab ya, gak usah. Wong akeh wong nangis ora nangisi dosane. Wong sakmono akeh ayu kabeh kecuali bojoku yo. Perkara wong Turki ro, Pakistan ro, Uzbek ro kan iki eling. Ndak intinya gini loh. Ketika Anda hormat Mbak Habib, Mbak Kiai, Mbak orang-orang soleh, kalau terlalu dekat, ya nak potensi ini khidmah, nak potensi ini hasud, atau su'ul adab. Ya nak potensi ini tanah haram ke ibadah, lah nak makanya Abdul bin Umar masyhur. Abdul bin Umar itu gadah omah itu pas perbatasan. Abdul bin Umar yang terkenal putrane Umar. Omah ini perbatasan. Lah iku nak lagi rukun mlebu Ka'bah, mlebu tanah haram, nak tukaran, sik Dik metu sik. Masyhur. Yo tak warai kene. Pas perbatasan. Nak pas harmonis. Teng tanah haram, nak nembe tukaran. Metu saking tanah haram karena ndak ingin menodai tanah haram. Oh nggih, alhamdulillah nggih. Wis alhamdulillah matur nuwun sampeyan yo. Ya, jadi artinya ngeten. Itu kan ilmu sosial ketika tanah haram dengan segala fadhailnya. Paham ya? Iya nak kowe ibadah, nak boten. Kan yang ada sanksi, napa? Sanksi. Sehingga banyak sahabat yang enggak hidup di tanah haram malah teng Thaif. Ben nak salah ora ditulis. Dong nih guys, pakat ya. Jadi ilmu sosial, monggo. Monggo guys. Niki sing Ki Musbah Padi. Wonten nomor mriki. Sisir Habib Bakar. Ya ini jelas ya, wonten haji. Eleng-eleng tak biru mau nggih difoto ae terus di-share. Dibangke tuku kitabe ya berat. Wonten apa, Bib? Ngatur nggih Said Ahmad Al-Maliki. Masyaallah jazakallah. Amin. Mun jenengan umumno kersane seksine kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Habibidin, dumateng Gus Bah. Kula winane kawula tindak umroh saderengipun Ramadan angsal hadiah kitab saking Said Ahmad bin Said Muhammad Alwi Al-Maliki samenika ingkang judulipun Syariatullah Khalidah kula hadiahke kalih Gus Bah. Nyuwun barokahipun Gus Bah
lan nyuwun pantunganipun Gus Bah pekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus niki Syariatul Khalidah kula alhamdulillah nate maos niki khatam kitab karanganipun Sayyid Muhammad niki termasuk kitab-kitab ingkang sangat sae kula nate ngaos khatam. Nggih insyaallah paham wong sing mulang. Ya pantese iku ya paham wong sing napa? Sing mulang. Terus kula baleni malih nggih. Dados mboten kula waos bolak-balik mon kersane jenengan. Dados istitoah itu ada dua. Istitoah binafsi, dia memang mampu haji. Ada istitoah bighairihi, tapi statusnya tetap mustati, orang sing napa mampu. Lah yang ndak mampu itu kan orang mati. Paham ya? Tapi kan orangnya enggak mampu, hartanya kan mampu. Maka tirka ini enggak boleh dibagi kecuali ada anggaran untuk haji. Paham ya? Terus kedua orang makdub, dia masih hidup tapi tidak mampu haji. Lah itu dia harus menyewa orang untuk menghajikan. Okay. Nah sekarang kalau dia mampu karena punya uang untuk nyewa orang, pertanyaannya bisa saja kemampuan itu karena dia tokoh, kemudian punya muhibin yang siap menghajikan. Kalau konteksnya seperti ini juga wajib menerima kalau ada yang menghajikan. Tapi kalau bentuknya dikasih uang untuk menghajikan itu beda, karena kalau sudah terkait uang itu potensi idzomil minnah, potensi sampean suatu saat diundat. Kemudian nak wayahe pilgub, pilpres, pil dan sebagainya itu kan. Paham Pak Pri? Pun nggih niki pun pinter kan? Sekolah nggih gak ada wadifah kan. Wah, nyanyi